ditunggu-tunggu sing dianteni sudah datang. Kita sambut kita sambut sang idola, anak muda sampai dewasa, anak kecil sampai orang tua. Niken Salindri. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia, sudah berada di samping kita sang megastar campur sarinya Indonesia. Siapa dia? Dia siapa? Tahu. Ngapain lo? Boleh, wis nonton jempol. Orang usah ke susu. Alah. Nggih, pipis ya. Nggih. Oleh pipis gak sak susu ya. Nggih. Pipis bisa. Nggih. Kusumane ngaratri malam Pak De. Wes to. Kema takon iki campur sarine apa? Iya. Dadung campur sari. Dadung. Nggih. Oh, dadung CS. Dadung CS, dadung Iya, campur sari yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Amin. Ya. Duh kok Kang Garang, pandangan ini kan kok kosong ini apa malah? Kosong piye to? Lah aku ngamini sampean dunia dan akhirat kuwi mau lho. Apa wis tau jajal ning akhirat? Gak maksudnya saking terkenalin nang dunya, sok nang akhirat akeh sing ndongakno. Amin. Ora waton piyayi lho. Kersa ndongakno nganti tekan akhirat terus diamini karo genduk Niken Salindri. Awuren. Dadi awakmu kudu bersyukur ngono lho, Om Don. Ning apa? Ya, bingung ae. Lah ngapa kok kudu bersyukur? Lah mau mbok amini. Ngapa kudu bersyukur ya? Ngapa? Ngapa takon kuwi? Alah. Iki lho acarane nganten. Nganten. Sing nganten sapa? Dimas sama Rizka. Mas Dimas sama Mbak Rizka. Ya, betul. Namanya sama-sama Dimasnya. Aku kan Dimas Niken Salindri. Oh, lho, sesuk to. Mosok wong wedok Dimas to. Iya, lek wedok Dimas, lek lanang iki Kang Mas. Ayo jenengmu ganti aku Nek ya. lanang di Aku padha ya. Aku dimasakno mbok Om. Aku dimas arep dipateni tanggamu ya. Nek lanang ki Dimas, nek wadon Nimas. Duh. Lek wedok ki Dimas, lek lanang ki Kang Mas. Oh iya ya. Wis to, ora apa-apa, Dimas sih berarti iso lanang iso wedok iso boti. Wis. Dari sampean lanang kok boti? Ya wis. Lanang tenan. Dimas ki lanang tenan. Tunjukkan kelananganmu, Dimas. Ya, ini sudah menunjukkan bahwa Mas Dimas itu lanang. Lek orang lanang, orang mungkin rabi karo Mbak. Sopo mau? Rizka. Mbak Rizka. Berarti Rizka iki wedok. Ya wedok. Wedok tenan, Riz. Tenan. Tunjukkan keperawananmu. kok terus Iki yang ngono. Mas Waton kena wedok ke jilbab kok yo. Apa nunjukne apa? Tuhan itu menciptakan laki-laki dan perempuan untuk berpasang-pasangan, berpasang-pasangan, meneruskan keturunan. Semoga menjadi keluarga yang sakit. Ngopo toki? Alah dikandani. Iku no kayak kelebon coro apa piye ya iki? Kelebon coro apa? Alah giwa.
dikandani nak mundut giwang iki aja nang emperan klewer. Entelan klewer piye? Iki Mungkin tuku ning pasar Gombe. pasar Gombe ini wetane pasar gabus, Pak. Oh, etane pacan Tapi gabus. iki mau kaya enek kewane ngono lho, Dek. Mosok. Heeh to, Mbak. Cuk, aja tutupi. Weloh. Apa? Apa Om Don? Weloh. Dene wae kok. Wah, Apa? Tenan no iki mau no Kaploken Dek. gak tapleken. Dudu aku kewane. Ngawur. Semoga iki ngantene didongake Iya. semoga Didongake. jadi keluarga yang Kewan- sakinah kewane mawaddah lunga. warahmah. Amin. Semoga Amin. langgeng sampai Amin. akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Pengennya dia anak pira, Mbak? Hah? Dua anak. Dua anak cukup. Lebih Dimas cukup. ngersake piro? 5, berarti 7. Bapaknya pinten, Pak? Oh, guyang-guyu rong nyangoni ya guyang-guyu. Loro. Bapaknya pinten, Pak? Kalih, berarti Songo. Songo. Jenengan pinten, Bu? 3. Songo tambah 3, 12. Jenengan pinten, Pak? 10. 12. Akeh menak dobel ki engko sih. Akeh kue penak Din karek gawe. Rizka iki sing edan-eden ngetokke. Jadi sekarang itu kalau melahirkan itu sekarang ada yang operasi apa ngono lho jare rakroso. Operasi Kayak wong operasi ini. pasar ya. Kok pasar pasar. Pasar lho, sesar. Sesar di pasar. Pasar. Lale operasi sesar Carane ngliwati gampang pasar. ben ora operasi, ben ora metang-meteng. Heeh. Nguntil pal. Nguntal pil. Lah iya nguntil pal. Ngun Tal tal pil. pil. Nguntal pil. Nguntil pal. Nguntil pal. Nguntal pil. Bener. Ya, kita kasih lagu lagi mungkin. Boleh. Mbak Rizka sama Mas Dimas ada permintaan apa? Oke. Urung. Durung lek ngenteni seseruto lho Dim. Riz kon request lagu angel ra karo-karuan. Oh, bobos sih. Ngersake lagu Iya, Mas. apa Mas Dimas? Bobos sih sing ngersake. Aja engkel-engkelan ning polsek apa piye? Weh. Kok engkel-engkelan? Karena Apa? ini kerjanya di Kalimantan. Iya. Ya. Siapa? Sebagai pengusaha sawit. Siapa? Ya. Iya. Pak Sis, Beliaunya Pak Mas Dimas. Oh, di Request Kalimantan. request lagunya Perawan Kalimantan. Oh. Tenan toh? Nggih, Dek, betul. Lise mau reneki Perawan Kalimantan. Eneke tombok kangen pecah 1000 bokal semo kesatian jati. Lah reti ngono ya mbok tawakno lho. Tawake ra tawak kan. Ben Perawan Kalimantan. Iya. Perawan. Jejel le. Piye tes nada sik? Sampe nok pelu iket tadi. Ibalane Sampe keong. kencing manis to. Lho, aku nduk keringet kowe. Mambu. Kancane bekecot kuwi kok, Dik. Hah? Pliket to. Pliket. Lah iya kancane bekecot. Berarti najis. Oh, sing ngomong. Oh, Bekecot kan halal iki najis. aku bangsane waung piye kok najis. Ndang mangap. Rino wangi tan sekali. Rita suwi. Mau aku ana rine legen. Ya wes rasanya nih ganti iki. Legen. Rina wengi. Nyapa lo? Aku Kibangi. aku malah terus kelingan malah aku numpak motor. Nyapa? Aku mau numpak motor bis. Terus? Sopire jenenge Pangi. Tenan. Terus? Apa diselip lho keneke kondektur. Kok nggono bis pelita. Heeh. Pelitangi. Walah, lah Pangi turu ceritane. Bau Pangi, sopir. Pangi, ya. Sopirnya Terus Pangi. mari ngono nek pelitae arep nyalip. Kita Ah. nyalip. Arep nyalip. Kondekture ngandani karo sopir. Lah. Pangi jenenge. Heeh. Nguri, pelitangi. Maksudnya ono bis pelita Kuwate nek diselip. iki pangi. Aja nganti kowe diselip. Ngono lho, Kan. Oh. Yo, mangga. Sama dadung. Ya.
Rizka dan Dan juga Mas Mas Dimas. Dimas. Karena ini yang paling berbahagia dalam mempelai berdua untuk menikmati agar suasana kebahagiaan malam hari lebih terasa lagi. Monggo Dimas, Rizka naik ke atas panggung. Ye. Monggo naik. Yuk, ke mempelai atas berdua panggung. mohon untuk naik di atas panggung. Kasih jalan Mas, kasih jalan nggih. Atas-atas Mas, sepatunya dipakai dulu. Monggo. Oke. Lah ngono digandeng Ris, munggah kok digeret bloko. Tunjukkanlah kemesraan. Iya, Kamera ada madep di sana. Ada di sana. Ya, nggih. Ya. Kang Gareng, paling Iya, iya. paling kanan ya. Iya. Ya. Monggo Pak Siswanto, kunjuk Pak Haji Karsono bebile kepareng bendera akan ugi minggah wonten ing sasana rinenggo. Oke. Nggih. Ki manten lawas ki. Bapak. Bendera akan dicara salajengipun niki gelar foto ketrabun, niki gelar foto niki ingkang kabetik citra minangka pepanget endah. Kaya mantenan mawon ya iki. Nggih. Monggo. Mana kameranya? Oh iya, iki formasine piye iki? Ibuke sanuke kene, sanuke. Ya formasinya 4-4-3 ya. Karena kita Bapake sanuke kene. Sampeyan bojone sapa to, Pak? Ora dandang itu Masal. Kene lho, Pak. Dolen Bu. Jebul-jebul kok ya iso galak ya. alah. Kediri. Wis umum Kang Oh, Kyai Gareng. Kediri ya. Wong angger ayu galak era Ada karo-karuan. ke sana kita. Aja ah. Mah aku dadi bojo loro malah rada rene. Action Bu. Tadi mepet Bu, mepet Pak, mepet. Iya mepet Pak. Bu mepet Bu. Itu apa? Sama nih ngene lho Mbak, rada miring ngene lho, miring lah. Jenengan miring Bu. Lah. Jebul miring, Pak. Om Don. Nah, Jebul kepinter noto ya Om. nah jenengan miring mriki. Nah. Mas Dimas ini umurnya berapa? 21. Oh makanya ketok muda. Bapaknya yang mana? Oh makanya tua bapaknya aku ngono batinku. Wis suwe. Kan Mas Dimas umurnya berapa tadi? 21. Oh berarti kakak kelas saya ya. Kok iso? Sampean Nah. pira? Aku yo 19 tahun. 11 tahun kok wajahnya kayak bayi bajang ngono. 19 tahun. Sing jelas kan iki kan. Kaya apa? Bayi bajang. 19 tahun itu 40 tahun yang lalu. Jadi nih, nek ana wong ngomong sebelum selesai 40 tahun yang lalu berarti saiki ketok nak sekolah goblok ketok iki. Loh, Ketok nak pancen sekolah aku goblok ora tau sekolah kok. Lah iya. Berarti 40 tahun yang lalu, lek 11 tahun berarti saiki 51. 41. Selikur tambah 40 iku swidak siji. Swidak siji piro? 6 karo 1. 61. Swidak siji rarti nak swidak rolas ngerti iku nih kan. Swidak rolas sih piro? Itu kali swidak jaran iki ya. Swidak jarane piro? Ya kok tidak jaran angel kan nih kan. Angel. Ya, Bahasamu ngomong angel. pakai bahasa Bahasamu angel Indonesia. ditampa jebul kok. J, nih kan sudah berkumpul dan sudah foto dan Ya. momen hari ini minangka pepenget indah untuk kenang-kenangan indah keluarga besar Pak Haji Karsono. Yeah. Niki Pak Haji Karsono nggih. Amit Pak kalau tengah sing jenengan Pak Haji Sing nanggapi sing Karsono. ndi? Sing nanggap sing ndi? Ya Pak Sing Haji niki Karsono. lho. Ini dalamnya Pak sing Haji nanggap Karsono. Pak niki. Nah, iya. Lah sampean kapan Pak? Udan lho sampean kok omahe lek ra nanggap aku. Maksudnya nanggape iki semayanan bengi iki ngono lho. Dadi Oh, Pak Haji dadi Karsono karo Pak Haji Sis iki semayan bengi iki ana pahargyan ngono lho. Iya. Anggapmu oh bangetan kabeh Iya. iku Iki sepatune. salah iki. Kaleres Iki. menika mumpung sesarengan niken, Ya. seneng-seneng sesarengan, jenengan berbagi suka, berbagi bahagia untuk sedaya ingkang rawuh dalu menika. Sekaligus ada lagu yang sudah disetting ini. Oh, Ada permintaan apa Pak? Permintaan lagu ini apa Pak? masa bojo loro malah sunane lho. Napa Bu? Ya requestnya pecah 1000. Oh ya. Pecah 1000. Sinarengan mawon.
Oke. Sinarengan bareng-bareng. Sinarengan nggih, Pak. Sinarengan. Pak jenengan mikir napa to, Pak? Nah. Empun to mboten usah dipikir. Alah, alah. Jenengan Oke. keburu to Bu kali kula. Masalah lho. Pak Haji Karsono mikir Bu Karyati. Baik, ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Piye to, Dek? Nah iya, oke. Ada satu lagu permintaan pecah 1000. Langsung kita kasih Sinarengan. Nyuwun iki sinarengan. Dhewe kudune ngekeki pecah 1000. Bingung to kowe wis ra usah ngomong. Udah, yo langsung. Sinarengan. Boleh, yuk Sinarengan pecah 1000. Bapak Ibu matur sembah nuwun. Bapak Ibu dereng lho. Hah? TF mawon. Nanggap dhewe. Tenanan gak, Bu? Pak DP sik ya. Heeh. Kapan, Bu? Lah, ngerti gak iki mau aku kesasarnya apa? Gara-gara mbek panitiane di-share loko mae sampean kono lho. Kacek 30 menit dari sini. Lah kula wau teng griyane jenengan mboten enten napa-napa blas e. Bu, saestu jenengan ajeng nanggap niken. Hati-hati lho, Bu. Ngopo? Nggih. Arep rene kliru teng dalem jenengan kok. Nanggap niken mboten napa-napa, tapi campur sarine dadung lho, Bu nggih. Ora apa-apa. Campur sariku gare kelarangan mae. Kelarangan. Ikur 3 juta wis tok gegete ngene. Ayo, lho, sampun to? Sampun. Sampun puas. Sampun, nggih pun, kula tak nggih pun nek. Nggih. Nggih monggo. Puas ae. Monggo. Arep mulai saiki to? Heeh. Wis ora apa-apa. Ya wis ya. Ora masalah. Sampai ketemu kembali Bapak-bapak, Ibu-ibu. Silakan, Wassalamualaikum silakan, warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niken ndang mulai iki aku tetep ndang mulai lho. Lho kok mbok enek aku ngopo? Lah wis to aku mantuk kok. Hah? Wis aku mulai. Ngantuk? Mantuk. Oh, mantuk. Jadi sampean mbok mantuk. Kok nak kowe esuk ning pasar Tambak Rama kono ana wong dodol kowe mantuk. Nak pengen mangan gedhok to? Ora? Mantuk iki mangan gedhok. Aja dhuwur-dhuwur to Ken ngangkat sikutmu. Sumuk mantuk ki mulih. Oh, mulih. Mulih, Nah, jare cara ora apa-apa, ya ora apa-apa. Aku mulai saiki kesel banget to akeh dengi. Bablas-bablas ki mau telat ya gara-gara ning Sragen sih. Aku ya ora apa-apa. Ya wis. Sing penting kowe aja ngomong telat nang ngarepku, trauma aku kan. Ngopo? Ana tau wong wedok nang ngarepku ngomong telat. Adik aku telat. Aku ya kaget. Lho kowe urung tau tak apa-apane lho, Nduk. Kowe telat kok ngomong aku. Pirang sasi lem telat. Bila telat men. Ora telat ngono kuwi ya maksudku iki. Maksudnya telat piye? Telat iki mau lho, aku tekan kene iki mau kan rada kewengen jam Nggih. gara-garane yang mau ning Sragen dhisik. Oke, terlalu banyaknya jadwal dari Niken Salindi. Mohon maaf lebih baik terlambat daripada tidak Hadir. datang sama sekali. Monggo untuk lagu berikutnya untuk Mas Rian yang di Taiwan, Katresnan Sejati ngarep bingung toh. Sapa? Mas Rian yang di Taiwan karena kita di siarkan di live streaming Media Vision. Ha. Yeah. Ya, Mas dari Taiwan minta lagu Katresnan Sejati. Katresnan Sejati. Tapi Ya tempat Dewi. sing nulis Asmarandana iki mau Kasetyan Sejati tak golek bingung ta aku apa ana lagu Kasetyan Sejati. Katresnan Sejati ki karo Kasetyan Sejati ki beda. Oh beda. Heeh. Lek Ana setya mergo tresna. Heeh. Ning ana tresna durung mesti setya. Heeh, lek Katresnan Sejati kan sing kamas tantramna atimu. Kuwi lek Kasetyan Sejati ki sing piye to? Alah. Kasetyan Sejati. Ora ana, urung tak gawe lagune. Iku lagi tak judul tok. Kasetyan Sejati sama Sapi. Ya iso. Ya, Katresnan Sejati iso. Kasetyan. Oh Kasetyan. Nak Kasetyan yo. Alah, wadakne. Kasetyan Sejati. Sing piye lagune kan? Iso. Si aku ya lali Kasetyan Sejati piye. Piye Mbak pertamane Mbak? Wis to daripada lali gak usah lah, gak usah. Sing Lah iki ning kene tulisane Kasetyan kok ya
harus dituruti. Ngendi ana kasetian? Iki lho Kesetiaan sejati. Kasetian kuwi. Heeh. Kasetian dudu Asmarandana iki WA lagi mau awan. Oh iki lho. Mas esemutan sang lam-lami. Bisa Mas? Lalewane milangani. Lah kuwi iku kasetian sejati. Lah ya kuwi kan. Nek katresnan sejati kan Kang Mas Santrono Sakseni. Lah gara mantene nyuwune kasetian apa katresnan? Katresnan apa kasetian? Oh, yang pertama kasetian berarti. Oke. Yang sing garap bae sing garap. Nah, iki sing garap. Sing wis harap tombol tangan bae tombol tangan. Oke, dikasih tombol kangen. Coba nadane Mas. Sapi. Nadane sing kaya wingi nganggo siji wae. Siji. Engko nek kurang ben nama ibu dhewe ini kan. Siji wae engko nek niken kurang ben nama ibu dhewe. Nadane apa Mas? F. F. Loh, jarene B mungkin nang F. Iya BF. Sapira Mas? Tak pengen nguntal kodok kok mau kok nguntal. Gara-gara telat iku mau ntal kodok. Sapira? Iki dijupuk apa? Dijupuk apa? Ral. Oral. Rale piye to? Sapira rasane? Oh mati toh. Masjid mriki tebih napa cek? Berarti Caket napa tebih? Nggih. Pengurus masjid niki wonten sing meninggal dunia. Sisi O. Sabirasane waktu bina dewe langot terusene kancane zaman samana yen telan rame-rame goyo perutane seneng atine permintaan tombol kangen pecah 1000 Bukang Siamo Kusuma Wijaya Katresnan Jati mau wis kabeh. Wis kabeh gitu. Wis. Nggih. Niki Wis. niki mboten namung diseseni jenengan Kang Rawuh lho nggih. Sing diaturke niken mau dari wis kabeh. Jenengan mboten namung jenengan sing nyekseni, wong yo diseseni dina pitu pekenan gangsal barang. Dadine nek ngapusi niken Apa dosa ora dosa sing anu Gusti. lho ora gur dosa blok kok. Nek nganti niken ngapusi sing ngendikan kala wau niken ilang ayune. Ora apa-apa, bisa Ora apa-apa. perawatan. Niken nek wis perawatan ngopo gur perawatan ayu tok ning ilang suarane. Ilang suarane ya tuku. Nang toko nang ngadol suara ora ya? Ono. Ono, nek rumah sakit ki akeh adol suara. Oh, rumah sakit ngendi kan? Hah? Nang rumah sakit ngendi kan? Nek rumah sakit. Kene suara iki laris nek arep pemilu. Oh, cocok kuwi berarti. Suara laris nek arep pemilu. Ayo, kurang satu lagu terakhir. Ada Mbak-mbak sindennya bisa kesini nanti nemeni saya nyanyi bareng-bareng kita. Iya. Silakan Desi, Sindennya Ria, ayu-ayu. temani Niken di saat-saat terakhirnya ya, Nduk ya. Yo terakhir ning kene. Lagu terakhir ning kene. Kowe men nyedakke aku wae. Oh. Sik ngono lho. Wis tuwa. Ngene lho. Aku jek nom KTP ku seumur hidup wae. Wong tua iki cara mlaku ya ora iso banter, cara mlayu ya napase kurang. Terus? Nah, kowe sing isih enom jangkahmu jek ampun napasmu jek dawa nek arep nyalip nyalipoken. Loh, aku nyalip
nyalip sugiye. Nyalip Nyalip matine aku ora iso. ora iso. Soalnya mati itu hanya di tangan Tuhan. Ah, wih, iya, iso ngeri lho iki. Kiri kanan toh, kiri kanan, kiri kanan. Iya. Nah, ngene ayu-ayu eman-eman lek ra ditokke ya. Foto ket mau toh. Kawet bar maghrib. Tak kira lagi mau Kak. mek aku tok sing nyanyi. Nganti Ayo. belengor nih kan. Ayo nyanyi apa ya, Mbak? Pokok semok. Iya. Wes ki mau. Ada permintaan apa mungkin dari Mbak Manten, Mas Manten? Nggih kok kesosok kondur, deh. Aja kondur sakniki. Ya Allah, de party sakniki lek Sutini kok kesusu mulai tolek lek anjir atas-atas nggih. Atas-atas nggih. Ya Allah, ya Allah. Wong niken urung bar lho le nyanyi kok kesosok kondur. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Semoga kita bisa ketemu kembali Amin. bersama Dandur. Dadung Oh, Dadung. Ayo sebutan Dandur bener. Dadung musik. Dadung musik. Nah, semoga semuanya sehat selalu Pak De, sehat selalu ya Pak De. Amin. Moga-moga panjang umurnya nganti entek wong. Amin. Urip dhewe Apa lo kuwi tuh Urip kok kuwi? dhewe ngelek-ngelek dhewe. Ya aja. Muga-muga dikancani wong siji ngono ya. Terima kasih doane kan ikan. Berkah barokah. Gareng ora mbok dongakno kan. Lah ya